rake Semet bengi marang poro Pakmiar Solan por aku jur penar kedu tem ke menenang Je Indonesiaaran guns andkultur Yaiku sawijining siaran kanggo duduhake lan kanggo nerang-narangake seniman Jawa sarta kabudayaan Jawa lan sak antrone. Kanggo ning bengi para pamirso lan para sutresna kabeh wae, kita arep duduhake bab anggone duwe pitakonan karo sawijining juru seniman utawa konsenar, iku kusongko, bahwa kopi jompo yaiku sing gawa jeneng Bapak Karto Kartodimejo Ngadiman kadhela Bapak Meto, mengko padha wirodewe lan padha grunggu dhewe apa sing didutuwake dening kita hayuk padha dipenakake sing delok lan ngrungokake siaran Guns and Culture ing wektu iki yaiku kanggone uh, siarane televisi Garuda iku sing diarani siaran sineman lan kabudayan pendak dina Senin malam Selasa Para pamirsa lan para sutresna kabae sing delok siaran iki kaya apa sing tak omongake iki mau yang wektu iki aku arep nduwe wawancara utawa interview karo sak wijining bapak yaiku sing dadi juru seniman utawa kunstenaar kunstenaar mau ya warno-warno ananging ing wektu iki aku arep nduwe fragspek karo sak wijining bapak songko babah sastro di sumowe, yaiku ora ana liya kejaba Sakwicine Bapak sing diarani Bapak Karto Dimajo Ngadiman katelah Bapak Medo. Wili dalu, Pak. Wili dalu. Min Samang Sawang Sule, Samang, samang Wili jeung. Inggih pangestu, Pak. Ing wektu menika kula badhe napa pitang letan tumateng Bapak ananging anggenipun kula badhe nyugaken pitang letan menika napa niku meneng cara utawa utawi napa jawi kasar Pak supados sinten kemawon ingkang ningali lan mirsani napa niki uh, siaran kunst and kultur utawi siaran kangge nglewentah lan dedhaken seniman jawi lan kabudayan jawi saged uh, telas uh, setoyo kula nyuwun maaf matur Bapak anginipun kula badhe nyukaken Pak nge, siwon, dus panjenengan badhe tanglet kali badan kapulo mugi-mugi dilajengaken nopo dipun tangletaken kali panjenengan Bapak Asmanipun karto Kartodimejo Ngadiman ananging Bapak menika ugi napa niku asmanipun nggih kawentar utawi populer mawilih entu asmo niku asmanipun Bapak mawilih entu asmo niku napa Pak Wah, niku jaman biyen niku kula dongengake dus. Awakku iku sakjane jenenge iku ora jeneng wong. jeneng asu. Biyen-biyen niku enek sewijining saw, sedulur wong tua, duwe asu jenenge Mbeto. Lah iku asune dipateni wong, lah iku aku isih cilik nang kono, jaman biyen terus aku dijenengke Beto ngomong karo biyongku. Yu, iki anaknya tak jenengke Beto wae. Lah dadi ketelak. Zaman saiki kaya ngono, kok ketelak terus tekan jeneng Beto. Matur kesun, Pak. Ba, anggone Bapak iki mau nerang-nerang narangake e, asmani Bapak kok keceluk um, Beto anang iki mboten damel sebab. Bapak niku kelairan sangking tanah jawi napa kelairan sangking negara suriname mriki Pak Nggih Dus kula lair teng Suriname kula anake wong kontrak jaman biyen kapalan eh, Madiun nomor sekawan niku kula gedene ngideng pergostum lahir mercustom ngantos demugi sak Morgestone niku Morgenstern Bapak. Nggih, niku Morgestone cara Jawa, la nek London Morgenstern. Lah Bapak, senian niku pekariane pekariane napa berube niku apa Pak? Nah, pak? Cilik apa gede? Tasik Bapak nggih sampun diwasa. Oh, nek mun ne, diwasa gak nganu kerjanane Pak Mbeto niku mboten kepenak. Dus, kerjanane Pak Mbeto yang gawe areng, yang nandur pari, terus gedhe tenan, terus aku mandah neng maromborek, ya aku kerja neng kebun tebu, ya aku kerja neng pabrik, ya aku kerja sembarang. Koyo-koyoe, -e, eh, se mas kape kok gelem karo aku, sarani sikil ku kok payu karo mas kape, jadi aku dipenak ke didik. Anggone bapak nyambut gawe utawa kerja nang pabrik iku mau ya eneng kemakmuran ya, Pak. Yo setitik-setitik dus koyok kayake tak pikir-pikir aku mlaku apik nang Marombore. Wong aku ya kerja tukang cukur, ya nanam ndur, ya kerja pabrik, ya dodol nang pabrik, dadi kaya-kayake uripku apik. Lah santun Ke, sasi sing wis kepungkur niku nang dusun Maremborek e, njumenengake griya utawi niku griya kangge nyuwita terus beyaarde te hus Bapak kok ngrawuhi niku Pak Ya aku ndelok rikala taun sing wis eh, sasi sing wis ana wong tuwa digaweke omah nang Maremborek aku matur kesuwun kabeh podo Wong tuwo-wong tuwo gaweke omah karo rihiring dadi aku nyawang bungah banget Mas Dus. Lah saiki ngomongake Lio ya Pak, anggone kito ketemu nang kene kanggo nyuguhake pitakonan, pita Bapak iku dadi juru seniman utawa gunsenar liku nggawe wayang kulit nyipto lan gambar wayang kulit. Lah iku Bapak yen iku sinau apa bisa dewe aku belajar dus. yo Om um biyen cilik aku aku si umur sangang tahun aku tekane umur rolas tahun urung sunat Aku akumbiyen tanggane Pak Dalang Tarmijo sing wisswargi biyen nagger wonge gawe wayang natai wayang aku delokke ngangek pirang-pirang dina aku nunggoi wae, supri aku kepengin pinter dus ya ngono lah kanggone nggawe wayang iki mau ya bapak wiwit duwe umur ijeh urung diwasa Pak ya durung durung sunat aku mbiyen um, isih um, pikirane se si, kawane sekolah nang me ora disekolake dadi aku mberot lingkungan sekolah mung dadi dat, kelas 3 Lah nang gelut karo kancane, lah aku wedi budhal meneh. Terus aku wis ora sekolah yaiku belajar kuing gawe wayang karo wong tuwa, belajar nabu semubarangi isih nduwe bayaran setengah jaman biyen, isi nganu. Lah iku tak telateni wae, tak telateni wae. dus, ya ngono. Lha kang wayang kulit iku sing dibutuhake opo Pak Prabote apa ya materiale apa Pak pa? Oh nek kowe artekon materiali, ya iki dus Lha material gawe, gawe aku dhewe iki ora barang tukon saka gaweane wong londo atau wong nganu ya iki wujude kaya ini, iki lingkung gawe dhewe nek aku tukon nek aku menawa gawe-gawe kaya ngene menawa nek aku adol mesti larang tadi ini aku tak gawe dewi wae nek aku dodol-dodol nek aku nggak wayang tak cat sembarangi tadi untuk murah lagiiki wayang sing dicipta karo bapak iki kerdus apa lulang Pak koyok kok bisa alus kaya kerdus ini iki, iki nek tak nganu pikir biyen aku mikir kerdus tarene kerdos iku nek digawe ndang rusak. Tibae aku orang ngajeni karo sing tuku. Lah tak digawe malih lulang. Ya tak garani, ya tak sembarang aku nek wayahe bata besar, aku njaluk lulang karo wong sing nyembelih sapi ya iki wujute dus. Lah kok bisa alus kaya ngene iki mu kepiye, Pak? Lingku ngaluske iki mergo Aku ngaluske karo tangan, aku tuku spesial grener. Iku grener tak ngaluske kanggo wayang menen ketok alus iki engko tak tata bakal dio tak lus meneh, tak sekir papir meneh. Lah mengko ne, wis tak dandani sekir papir tak garani tak cet.